mulai bagus. Sing tak tresnani mau seliramu pink warnane kesukaane janda. Ya wes kuwi tak rumat kudu manut karo aku lah ya. Cah bagus. Apa tenane. Montore anyar. Tur resi. Bodine. Wes. Wes, cocok. Wacane redep derek. Copokan tok diresiki kuping-kupinge iki. Kasih ini. Cakram. Ini lumayan lah. Ya. Disipenak kemana. Iki mumpung renek ngomong tak dipanis ya. Makne teh. Enak ora? Tas teko iku ditumpaki. Jadi kok cangkem sing nyimbrem-brem. Kamu ne ora. Yang ngono. Ngaji buka nek Pak dhewe begini. Kenapa tuh barang kita yapi suaranya kencing. Mantap. Ya. Cek, dengan cek ya Le ya. Ngajan kowe iki ora kaya motor GP tresnaku ora ngalah-ngalah nih karo pesawat nih. Ya wis mati ngerti. Ora kumpai kudu manut ya jadi. Nah, putih, resik kaya sing duwe. Kayane telu cukup iki telu. Bokong sak ini, rong bokong, telung bokong. Cep. Wes, mantap. Yo senajan no kredit, tapi sing penting bapakane. Mantap ya kue sing tak sayang ya. Bagaimana dia ya? Ya sing aja nopo sih. Marketing. Kalau ini terus pakai tabungan. Aku pengen ini ya. Jadi, apaan? Lah kok mripate pancise? Oh mripate pecah. Wah. Maklum rek, motor anyar. Brum. Nah, iya. Terus rasa aku satu sitek, yang penting dilatih resik. Kawan ono telu mangkat budal tugu putu
Dijajal dhisik ta. Jajal sik. Wah, mantap iki. Tak jenenge Mintun Tilun. Nah. Jenengmu Mintun Tilun. Nah, fotone isi. Ketok resik. Ya. Kayak Primus. Gunakan Pak Rumah. Ya. Ojo